Basuki tekan ngasu halem widodo owan kula ramu aturaken sungkem pangabekti unjuk pangabektimu tak tampa. Ora luwih pangestuku wae tampan ana. anget kula pundi Ngene Yuyurungku. to pundi Sliramu tak utus ana nggone kadangku sepuh. Supaya nak enake anggene arep bebisan. oh terus halem atus paten nggih kula namung ngendikan rabu Ya. Wektu iki dina sliramu budal. oh nggih wis ambayang anestu Pangestuku Banyu Mili. nggih Goro ning kraton. Lah iki ubarampene iki isih kurang. Terus iki sesuk gendepana. Nggih. Nggih, Gendepana kok di nganu yo sastra karo Ndara. Nggih, nggih. Lajeng menapa malih Ndara Ayu dawuhipun? Iki aja nganti kapiran para yoga. Nggih. Sesuk digaweke wedang karo gaweke jadah apa-apa ndok. Sesuk digo sangu ning kutha Goro ning kraton. Nggih. Nggih, Ndara. Awake dhewe didhawuhi. Oh, iya. Iya, Mbak. Iya. Ayo. Ngapunten. Ya wis nek ngono iki dibawa ning mburi. Beneran kan Partijo? Ana apa ta Yu? Iki mau aku kan bar sowan karo Bundara Putri. Jenengan didhawuhi sowan rono. Lah kan napa? Lah mengko nyuwun pirsa dhewe karo Bundara Putri. Heeh, Kang. Jenengan mau digoleki Ndara Putri kon sowan. Oh, nggih. Nah, hati-hati ya, Kang. Kang. Wonten menapa Ndarayu nimbali kula? Iki ngene ya Partijo. Nggih. Iki dalange sapa nyono iki arep payon ning negara, ning kraton. Nggih. Terus iki gawean iki resik ana. Aja nganti ngisin-isinke wong arep go ning kraton. Nek reget ndak ngisin-isini. Oh, nggih Ndarayu klasikane. Nggih klasikane Ndarayu. Ya wis nek ngono engko enggak resik iki. Monggo. Wah, monggo. Pinarak iki, Demang.
Nggih alah. Nggih, monggo-monggo. Kok kadingaren janur gunung Ayo sing sepisang. Aku ilek oe. nggih. Apa ngindune? Kudu tos Kanjeng Adipati. Nggih, liripun. Kaya oleh halang. Oh, ngaten. Kowe jek iso halang. Tasih. Apik. Nggih, menawi do mastani nggih sae. Nek kowe gelem Nggih. ya ta. Cuk jemuah iki wong. Jemuah iki wong. Nggih, jemuah kliwon. Eling-eling anu anggalan. Anggaran. Anggalan obok. Oh, tanggalan. Anggalan. Oh, nggih. Anggalan Jemuah orek. kliwon. Kon mayang ning Kadipaten. Nggih. Lajeng menika perkawis ragatipun kados pundi? Mangga Adipaten kok cemelang. Cemelang. Nggih, Aku anggo ngawap. panjenengan. Aku Nggih, kula saged. Jumat won. Jumat Pon. Iki wong obok kliwon. Upeng ora. Nggih. Hmm. Ngapunten. Nggih. Lajeng kula mengke beto gawan menapa? Komplit. Sedanten Sajen sing mriki. sajen. Sajene saking kula. Sajen owe. Ning cake. Sagah ning nuwun sewu. Mengke menawi komplit kula nyuwun 50. Ambok atos. Atos murge. Oh, nggih. Kinten kawratan apa mboten? Pati-pati abotang. Pati-pati kuwi ora kabotang. Nggih. Ning yo kuwi kowe manjer. Sing manjer kula. Lah kan mongko kula sing mayang niku. Anak wela kok mayang apa? Nuwun sewu. Adatipun menika lak ingkang manjer niku lak sing kagungan damel. Kuwi biyen. Nggih. Biyen aki Oh, benten. manjer alang. Oh, sing manjer dalange. Aku ora. Lah kok kualik malah niki. Ora aku ya oleh iya. Nggih pun yen ngoten. Kedah-kedahipun kula kepengin mayang. Kula panjer separone. Monggo. Wah, ya. Nang cok cek ngapik. Oh nggih, sendika. Ngapik. Nggih. Raise, Nggih. raise nicin. Nggih. Weh. Pun, nggih. Aku tak balik tak matur Kanjeng Adipati uluk halang. Nggih. Monggo Halang nderekaken. kok. Nggih, monggo nderekaken. Pak. Mbok niki lek tenan iki. Kowe, Mbokmu? Nggih. Nggih. Engko njuk tenan iki, Pak. Ya. Nuwun ya, Mbokmu ya. Nggih. Iki nganggo gula apa, Mbokmu kok? Niki tak nggih ngagem gendhis batu, Pak, karemenan panjenengan. Oh, mangkane kok ning pikiran langsung kemepiar. Anakmu mau kok sekesuk ora katon lagi ning endi iki? Oh, dolen niku wau kadose wonten ringkih, Pak, wonten kebon. Oh, lagi nek ngono. Nggih. Celukno ya. Oh, Aku nggih. ana kene. Oh, nggih. Sedap ya, Pak, nggih. Iya.
Sakniki, Mbak. Oh, nggih. Nggo, Mbak. Yo, ayo. Nggih, kula, Pak. Kowe le. Nggih. Wonten apa, Kak? Pak kok semune wigati temen? Iki rak ngene le. Nggih. Bapakmu kira lagi rodok masuk angin. Nggih. Kang mongko bapak iki mengkumbengi entuk giliran tunggu kemit ning kawedanan. Nggih. Mula saka kowe aku njaluk tulung karo sliramu. Kowe ngkumbengi ganteni bapakmu le tunggu kemit, ya. Sing mboten ana napa kula sing gantosi panjenengan to, Pak. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kowe ngaku yen kowe anakku, ya. Nggih. Heeh, ya. Nggih. Rene kala wau wonten Sabin kula tesih ninggal pacul kalih caping. Kula tak wangsulane riyin, Pak. Mengke tumuli nek pun sonten kula tunduk kemit wonten ing Kademangan. Ya. Yen ngono, enggal ya. Aja lali ngono. Nggih. Ya. Nggih. Ya. Ayo, Mbak. Yo, hati-hati ya, Le. Nggih. Mbokmu iki dibenesi. Oke. Aku tak resik ning kowe. Nggih. Ya. Ya. Monggo. Monggo. Nggih. Kowe sing tunduk kemit, bapakmu ning ndi? Nggih. Nggih. Bapak niku nembe gerah masuk angin mbok menawi Rayi. Dados kula ingkang kinanggenah gantosi Bapak. Napa mboten dados penggalih panjenengan? Ora. Kebeneran. Kok kebeneran yen kowe sing ganteni bapakmu tunduk kemit. Ha yen bapakmu sing tunduk kemit saben bengi Nggih. rak yo masuk angin. Yen masuk angin dadi lara. Nggih. Ora mesake kok yen bapakmu. Dadi iki pas kebeneran yen kowe sing ganteni tunduk kemit. Dados kepareng ngoten to, Rayi. Oleh, ora Nggih. apa-apa. Ngaturaken bumi panjenengan. Nggih. Iya. Udah seneng. Kula Aku ki arepe mundhut desa. nggih. Monggo Rayi. Apa kowe ki wis duwe pacangan? Ya, Ndoro Ayu niku gegujengan. Sinten sing ajeng purun bocah lanang kados kula niku sing dereng cekel gawe tesih melu wong tuwa ngoten lho. Lire ngene. Wong kowe iki bagus, cah enom. Gek yo najan to ning desa wong yo sawahmu ki akeh. Yo ana wae. Ya mboten wonten kok Ndoro Ayu. Yo ana nyatane yo ana kok. Ana sing tresna karo kowe iki ana. Sinten Ndoro Ayu? Ning tenan kowe rung pacangan. Dereng gadah wong mboten enten sing gelem kalih kula. Saumpama sing seneng karo kowe iki rada tuwa sithik ngono kuwi. Ya. Kok rada tuwa
pamiya tuwa pisan nek niku cocok ten ati kula, sarju ten ati kula nggih nyuwun sewu kula nggih gelem. Wong kula ya Rada tuwa sithik ngono kowe ya gelem. nggih Rada sewengi. kula. Umpama sing duwe rasa tresna ki aku Nyuwun sewu ampun kok panjenengan niko garawipun ndara dana wong durung rampung lek ku ngendika. Saumpama aku sing tresna karo kudu sewengi ngono piye? kula ajrih Wedi karo sapa? kalih ndara dana kaku kok. Perkara Ndaradana kuwi aku kuwi sing tanggung jawab. Mung Ndaradana kuwi ya wis tuwa wis ora iso ngapa-ngapa. Mung ngene, kowe nimbangi tresnaku apa ora ngono wae. Bloko mawon nek ngoten niku jane nyuwun sewu saderenge kula Gelem ta? nggih gelem nggih urut. Aku ana ing papan iki kepengin baleni rasa tresnaku biyen, kepengin ngrungokke anggonmu rerepen. Men saya anyep rasane atiku. Ning ngeten mengke nek kadenangan para desane sekali kula dana Wis to, perkara kuwi iki aku. jenengan sing tanggung Iya, jawab. aku. Kuwi wis kabeh para adikku selama iki. Nggih menawi panjenengan tanggung jawab kula urut. Namung kula niku bingung lajeng miwiti. Sak bisanmu, apa kabisanmu kuwi ndak tampa nek wong seneng kuwi, apa kabisane, apa kasucapane ditampa. Terus wengi. Nggih. Nggih. Ning nyuwun sewu swanten kula awon. Ora apa-apa. Nimasayu ingkang milangoni puron narum ingkang subeng wana yen panggih rasane sumber kong saring gunung wareksa langking sisaning gendi yen lega pinarengna tasih kumung lembah ingkang manah suryeng ratri wong ayu sing kailani sun adep saben dina nyuwun sewu Nedha nrimo gene sliramu wis minangkani apa sing dadi panyuwunku. Mula ngene, nggih mengko ndak selak kedenangan sing padha melu tunduk gemit saiki ayo diterusake. ning menawi wonten napanipun panjenengan Wis tanggung to, jawab babakan kuwi wis kowe rasah mikir. Ayo nggih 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 Utongi, wis ninggalno bojoku lah. Ya, diteni anak.
Citenane wis mikire bojoku. Ya, ya. Ya. Kula ingkang Tuan Kanjeng ya yuyu rumpung. nggih Kepiye kabul kawusanane? Sliramu tak dawuhi ana ing kadangku sepuh. pangastu alam Kanjeng pahlawan panjenengan menika dipun tapi dipun agahi. Ditampa Nggih. didadekake senenging atiku. Yuyu rumpung. Nanging wonten srananipun. Ana seranane. Nggih, kedah nanggap wayang srananipun. Nanggap wayang. Nggih. Nek mung nanggap wayang wae tak sagu. Nggih, nggih. Ajeng prabiyanipun dos pundi Kanjeng? Prabiyane kabeh aku sing tanggung. Hmm. Entek pira wae aku kang bakal tanggung jawab. Nggih, nggih. Iya ngono. Neng banget ora. Nika nggih. Pados halange kang sae. Dalang sing apik. Nggih. Apa yuyu rumpung ngerti dalang sing apik? Nggih ngetan. Dalang sing panjuran kapit sendang. Dalang sing panjuran kabeh sendang. Nggih. Terus ana ngendi papane? Wonten dusun mrika wonten. Oh, Gane dalang sapa nyono? dalang sapa yang sing ngundang? Oh. Ya. Jeng mandiripun. Oh. Nganggo mandir barang iki. Nggih. Ngamu. Mboten nganggo panjer nggih mboten saged. Oh. Ngene yuyu rumpung. Nggih, kepundi? Kowe menyango ana ing Trabian. Njukuk dhuwit sak cukupe. Kepara luwih. Nggih, atur nuwun. Nek ngono kowe enggal tindakno. Nggih, nggih. Pareng Ya. Legene seger, Kang. Legene seger yuk. Kuwi kan endi yuk? Arep dodol ning wayangan, dol kae lho, rame banget. Ning wayangan. Heeh. Lah ning endi kuwi? Ning Kutagara kae lho, iki dol kae. Oh, nek ono, aku tak melu dodol ya. Ayo bareng ya. Yo. Wis kene wae ya iki nek dodol. Ya wis kene wae, ayo kita kene pinggir tembok kene wae, wis ra apa-apa. Ya prayoga. Wis sampai pinggir ya.
dodol apa ta, Yu? Ya werna-werna iki lho ya kaya biasane ya ana tape, ana mie, ana sambel goreng, ana apa jenenge iki pondo, ana plencing, ana gudangan, wis werna-werna lah apa sing biasane tak dol kae. Lah aku ya ket biyen dodol legen to, Yu. Oh iya ya wis. Yes, muga-muga wae ya lek dodol dina iki laris. Kae wayange sing dodol ya akeh kok. Oke, galo rame tenan kok. Ya wis muga-muga wae engko entek lek ndang iso bali. Ya. Dasar dalange isih enom, bagus, tur pideksa. Janjane kae dalange sapa to, Kang? Ayo dalang kondang Supanyono kae to, Yu. Oh. Saiki bareng-bareng ndedonga. Lek dodol mengko ben laris, Yu. Kalau wayange wis mungkung, ora kembang kae saja. Dalah jebolane wae bojoku kok rong teko ki piye wae lae yo ala lakon ate kaya ngene yo Duh Gusti waleku ngenteni sak jam-jaman iki kok urung ana kabar ki piye waduh biyung yo malah dalange sapa nyono? pripun Kanjeng Dipati? Apa liyane ora ono apa? Wonten. Lah kados pundi? Nek ana liyane kok ganti. Oh nggih, sendika. Amuk yo moto, jaya moto Bang Aton yen ono. Ayo. Ape pak nyulet amal mak nyuwok barang lama unjoyo jangan wah rumang nyamu kok rumang nyane aku iki mengung pripun ya ne wis laun lah kok lah pripun to wonten apa ya ne gua nyemane aku lah niki lak kadung jenengan to niki prampane malan wandane aku lah pripun ajeng digantos ganti nggih, kok gentani. Halo. Lah katet kene ora tak tulungi, Pak. Apa mele? Ya encangnya. Lah kok kabeh kok ora iso. Rancang ta ono. Nggih kantor iki tok. Alam, opo keenggelam. Kok kabeh kok ora ento iki lho. Ah, ento ngomong aku. Lah jenengan rumangsa mboten? Ah iya. Lah kene kok nggih pun kula gantose. Ya. Wes, tayo pe, tayo. Ya, ayo. Loh, mati, lamune mati. Loh. Mati loh, blencongnya mati. Lampunya mati. Loh, lampunya mati. Waduh, Kanjeng Adipati. Ketiwasan Kanjeng Adipati. Banjuran apa? Matene teng senokan mboten wonten. Ilang. Iru mo. Tututan aku. Nggih, bagus. Salam budaya. Lestari budaya